Tomat kuwi ya. Lah tomat piye ta? Ono tomat iki lho. Lah kan kowe kudu tomat. Semangka warnane apa? Semangka warnane ijo. Wortel warnane apa? Semangka warnane ijo lu mateng. Semangka warnane Abang. wortel warnane Oren. tomat warnane Kae. kuwi iki raciane wortel karo tomat dadine kuwi mau. Aku ki menyapa bibal jungkir walik Heeh. sampe kerepe tanggapan ning kene Nang kene pelancongan pirang tahun? 5 tahun pisan Tak kira nek seminggu pisan rene. dikarenakan balura lali ora tau nanggap rea. Ternyata penontonnya tambah tuh sedek Gus. Luar biasa loh ya. Luar biasa. Pelancongan Dan mangan jangan isan di sumur. apa? Masyarakat pelancongan. Masyarakat pelancongan didongane rezekine Makmur. makmur. Mangan jangan. Nah. Ombene teh. Masyarakat pelancongan Moga-moga rezekine akeh. mangan jangan lawe. Enggak gede-gede. Masyarakat pelancongan digongane bokonge gede. Aja ngono kowe. Oh didongakne. Heeh. Oh masyarakat kene luar biasa. Luar biasa. Antusiasnya ya Allah. Lah ya masyarakat kayak gini penontonnya mayoritas ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya nama itu seniman reok iki ya kudu iso nyukupi guys. Betul. Iso nyugone reokan sing gayeng menghibur, menghibur anak-anak juga menghibur bapak-bapak ibu-ibu. Nah, luar biasa. Luar biasa. Aku lagi jungkir balik wis disawer Mas apa mau. Jenenge sama Mas iki. Oon. Oh, Mas Kodon. Mas Oon. Mas Kodon. Hah? Hah? Ya, isono. Didongane ya. Iki mang acarane opo? Dalam acara syukuran tasakuran hari munduh mantu. Gitu Pak. Munduh mantu bapak kula mboten kenal. Ora tamplet gede lho. Bapak Tulus kalian Ibu Bulus. Ngono ngono. Kowe aja kaya ngono. Piye ta Pak Tulus jodone apa? Bulus. Lah iya. Ya iya aja kaya ngono. Oh, Pak Tulus. Oh, Pak Tulus iki ta? Ya Allah. Pak Tulus duwe bojo Bulus. Iya, Jan. Pak Tulus duwe umara tuwa jenenge Pak To. Mesti bisane jenenge Buta. Tunyo wae dadan. Dimangane matur suwun Pak Tulus nggih. Panjenengan ngowahi tontonan warga masyarakat Pelancongan termasuk sedekah. Betul. Marang sedekah iki lek sedekah gede bakal ditambah nikmat lan rezekine. Amin. Lek syukuri dan ikhlase ngowahi tontonan marang Pelancongan iki ikhlas dan batin. Sampean sesasi kas rezekine lancar. Amin. Lek nyangoni danangan ora iman, ande bae ditambah nikmat. Tak tunggu wae kok. Wong wis genah ya. Siapa? Jenengipun Bapak Tulus. Wis tok apa-apa kabeh tulus ya. Iya. Mbok arep nyoh. Mesti Iya. tulus. Oh iya tulus. Ya ta? Jenengan tulus Pak. Tulus. Nggih. Nggih. Kula dereng tulus Pak. Kula ikhlas. Lek jenengan dungane. Dungane apa? Kula dungane mawon jeneng kula. Pendang tetep awet enom bisa menghibur ya Mas ya. Lek dungoin tanpa saweran. Pak Tonyo. Yo, semangat semangat. Ya ya ayo. Yo. Ya lanjut Pak, Mas Sofian. Oh.
Hamid begini ya. Ibarat contoh menghormati bapak-bapak ibu-ibu. Ya, 1, 2, 3, tak tung tak der. Lagi 1, 2, 3. Woi, Ini lo contohnya. contoh. Iya mang, aku bener-bener. Bener-bener. Tak tak. Yes, woi. Ini lo. Tung tak tung dan tak Lah, tak belang. sikile rada mepet. Ya, benar. Tak getung. Dah. Ya. Hei.